السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض التوبة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كاتب الآثار وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله صفوة الخيار صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه السادة الأبرار لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد دمتن para simbah, para ibu ingkang dalu puniko semira wahudan ing meniko majlis menggosak diringipun pengawasan kita milai. Monggo kita sesarengan menjagakan doa syukur kita datang Allah Subhanahu wa taala. Kadzikru binisan alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi angin kita lenggahan wonten ing menika majelis saged dadoseno semangating lahir batin kita kangge ndendeni awak kersane awak kula jenengan. Tetes awak ingkang saya mungguhipun Allah Subhanahu wa taala. Ing akhiripun kula lan panjenengan dipun kembalaken dening Allah termasuk kedunganipun tiyang ingkang ahli khair amin ya rabbal alamin. Shalawat dan salam kita aturaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nahmud salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. Mugiyo kita setuju dan sabikan tu syafa'at ibn Kanjeng Rasul milai dunia waniko dimukunipun alam akhirat. Gih mugi-mugi mawana syafa'at kalau wawu sumrambah nyumrambahi datang setia keluarga kudu dan panjenengan amin ya rabban alamin. Para ibu setuju yang kemenulio monggo angginipun kita sesaringan ngaji laku yaiku mirsani dateng lelampahanipun piyambak-piyambak napa toh lelampahanipun lahir terutama lelampahanipun batin kulonan panjenengan sampun sai mungguhipun Allah utawa dering dah pramila mumpung kulonan panjenengan tasih dipun paringi kesempatan dening Allah supaya kula jenengan purun dendosi dhateng awak lahir batin kita sedaya monggo wekdal ingkang sampun wonten ing diri kita menika kita ginakaken estu kangge dendosi awak batin lahir kita sedaya kanthi bi'aunillah pitulungipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo pengawasan dalu punika kita mulai malih kanthi nukil saking pinten-pinten dawuhipun para alim ulama. Dalu punika kula lan panjenengan sampun dugi dawuh wala taghful an dzikrillah ta'ala. Kulonan panjenengan dalu punika dipun paringi dawuh utawi wejangan dening para alim ulama khususipun panjenenganipun Abu Ishaq Ibrahim Al-Madbuli piyambakipun maringi pepiling pepimut dhateng kita sedaya arupi dawuh wala taghful an dzikrillah ta'ala. Hei para jamaah
para kaum muslimin wal muslimat termasuk kaum ibu-ibu ingkang dalu punika manggen wonten ing majelis taklim Nurul Arifin Padepokan Jakarta Aruh. La taghful. Ojo sampai seliramu iku lali ang zikrillahi ta'ala songko nyebut iling imut datang Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi intini pun dawuh niki maringi pangertosan datang kululan panjenengan wong urip iku mau kudu selalu iling imut dateng ingkang maringi urip gesang kulolan panjenengan. Ya opo kulolan panjenengan sibuke tetep ojo sampai kesibuan niku wau ndadosaken diri pribadi kita sedaya supe dateng Allah subhanahu wa ta'ala. Mergani nopo dawuhipun para alim ulama ahli tasawuf hari torekoh faqad qalu man nasiyallaha ta'ala faqad kafara bih. Mungguhipun para alim ulama ingkang membidangi dunia tarekah, dunia tasawuf, ulama ingkang nuntun dateng ruhaniyahipun sedaya para menungso, mereka-mereka ndawuhi man nasiyallah sapa wonge sing lali marang Allah mula faqad kafara bih, berarti wong iku mau telah berbuat kafir kepada Allah. Berarti nak hati kulolan panjenengan niki wau lali marang Gusti Allah, awake dhewe iku berarti telah kufur dateng Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan dini pembagianipun zikir engkang kita sedaya lampahi menika dipun bagi dining pinten-pinten pembagian. Engkang nomor setunggal inggih punika ana kalane zikrum bil lisan. Ya ana kalane zik kerubil akli, dikerubil kolbi, dikerubil bisiri, dikerubil siri-siri. Dadi dikir utawa iling imut niku wau dipun bagi wonten pinten-pinten bagian. Gandeng tenggeni awak kulo ugi panjenengan menika sampun wonten bagian-bagianipun piyambak ingkang nomor siji kanggone para menungsa. Ayo setidake kula lan panjenengan niku do ngelampahi zikir bimakna ngucapkan tilesan dateng asmanipun Allah. Misale kula jenengan ngucapkan di lisan nyebut Allah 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 Allah, niki nggih dipun wastani zikir. Semanten ugi kulonan panjenengan nggadahi akal pikiran nggih dipun perintahaken dening Allah, ayo do dikira emut iling marang Gusti Allah melalui akal pikiranmu, yaitu ayo kenanglah dia, ayo angen-angenan pikiran nganggo akal pikiranmu tentang Allah, tentang keberadaanipun Allah. Ingkang nomor tiga kulon jenengan gadai ati, ayo zikiro nggowo atimu, ayo gunakno ati iku mau kanggo iling kanggo mengenang dateng Allah. Ketika lesan meneng ditekuk, ketika akal dipateake sing ono ati, mulo ati selalu ingat mengenang dateng Allah subhanahu wa ta'ala.
Semanten ugi dikir bisiri, ayuk guna norosomu. Digunakake nyak nopo yo iku digunakake ngrasakake dateng ananipun Allah. Ayo kita sadar, menyadari kanthi rasa dateng kawontenanipun Allah Subhanahu wa taala. Mula nak kula lan panjenengan saged ngginakaken lahir batin kula lan panjenengan dateng Allah. Nak kulolan panjenengan iki saged ngginakaken sedaya ingkang sampun dipun paringake Allah dateng kita. Kita ginakaken kangge alat imut zikir marang Allah. Fa insyaallah kulolan panjenengan bakal dipun paringi bisyarah bebungah dateng Allah Subhanahu wa taala. Dawuh salajengipun wa qalu kullu man tasahala bil ghuflah walam takun alaihi asyad min dhabri suyuf fahuwa kadibun la yaji'u minhu syai'un fitori. Nak coro ulama kiai-kiai ingkang membidangi tentang torekoh utawa tasawuf, piyambakipun nggih enten sing dawuh enten sing matur, kullu man tasahala bil ghuflah, sapa wonge kok nyepelekake gegampang marang laline marang Gusti Allah. Umpama kula jenengan iku mau lali marang Gusti Allah, kok tembiane ati batin niku mboten gadahi rasa susah utawa sedih. Susah sedih mergo ati niki lali marang Gusti Allah. Walam takun alaihi asyadda min durbis suyuf, dibanding piyambake luweh iso ngrasakake lorone rogo ketika tatu utawa kebruan uwit utawa ketiban benda keras sehingga awake niku wau ngrasakake lara cekot-cekot. Mula fahuwa kadibun la yaji'u minhu syai'un fitori, wong sing model koyok ngaten niki wau berarti dia belum ada tanda-tanda ngambah dalan torekoh, yaiku dalan yang bisa menyampaikan diri kita menuju kepada Allah. Niki perbedaanipun mbah. Dadi bedanipun tiang ingkang sampun ngikraraken dirinipun kepingin cedek peparek marang Gusti Allah, dibanding kalian tiang-tiang ingkang dereng gadai himmah utawi keinginan cita-cita kepingin marek wonten ing ngersanipun Allah, yaiku podo-podo lali. Laline wong sing wis suluk, sing wis dibiat dateng toreko, laline piyambak ini ku dianggap sekso. Dia menderita gelo, menyesal, kenapa aku kok sampai lali marang Gusti Allah selama satu jam utawa setengah jam utawa seprapat jam utawa lima menit. Kanggone seorang salik amat sangat menyesal sekali karena dia telah melupakan Allah meskipun hanya hitungan menit. Benten kalian tiang ingkang dereng ngambah dalan torekoh menuju marang Gusti Allah, laline dinan-dinanan 24 jam, sing iling resik niku mung 5 menit. Piyambak ingetan niki wong boten ngerausakan gelo, boten ngerausakan penyesalan tenggini batinipun piyambak-piyambak. Mergo nopo di dalam hatinya belum ada niat ngambah dalan torekoh, yaiku mengembalikan memulangkan ruhaniyah menikoh dateng Allah dat kang suci. Pramilo sak niki panjenengan pirsani piyambak batin panjenengan, ono toh penyesalan rasa gelo ten gene batin ketika kulolan panjenengan lali marang Allah. Semakin kulon jenengan menyesal jika ten gene diri batin menikoh lali marang Gusti Allah, semakin menyesal, semakin sakit hati ini karena telah berani melupakan Allah.
Lanak tiang engkang ahli beten ahli torekoh utawa beten ahli sebo beten ahli dikir marang Gusti Allah piyambake tenang-tenang saja. Bahkan nak awakiku mau diajak dikir rasane abot, rasane wegah. Nak dijak iling marang Gusti Allah hawane ongap-angop karo ngantuk. Tapi nak atine iku mau digawe ngiling-ngiling utawa pikirane damel mikir utawa lesane damel bahas masalah dunia saisinipun, piyambakipun malah ngrasakake seneng, tenang. Merga napa? Merga ning atine niki wau sing ana sak liyane Allah Subhanahu wa taala. Dadi ten mriki wau, Mbah. Mula gampang awake dhewe iku mau iso disebut sebagai wong sing ahli tarekah. Wong sing niti dalan menuju kepada Allah iku ora didelok sepira olae ngubengake tasbih. Mboten. Mergo tasbih sing paling istiqomah sing selalu mengikuti awak kula lan panjenengan niku. Nak mboten mlebu metune napas ya kedeping mata utawi gerak melampahipun utawa detakan jantung yang ada di dalam diri kula lan panjenengan. Dadi zikir niku ora kok bakdo salat ngubengake tasbih niku tok, mboten. Zikir niku wau dilampahi setiap saat baik di dalam salat maupun di luar salat. Awake dhewe iso disebut wong sing ahli zikir imut marang Gusti Allah yen pancen ati niki wau selalu obah gerak zikir imut marang Allah Subhanahu wa taala. Mula batinin jenengan atinin jenengan dipun pirsani piyambak boten usah nyawang tiang senes. Ayo do ngerti marang awake dhewe ana toh ati iki mau wis do iling imut marang Gusti Allah setiap saatipun dalam keadaan apapun. Dadi nyuwun sewu Mbah nggih. Awak raga nak wis tuwa kaya ngeten iki wau kula njenengan ajeng nenggo napa malih. Nak mboten donoto awak lahir batinipun piyambak-piyambak. Mula kula ngajak dateng panjenengan sedaya monggo wekdal ingkang tasih menika kita ginakaken kangge belajar zikir imut marang Gusti Allah. Muga-muga kula lan panjenengan dipun paringi lancar anggenipun zikir nggih. Amin ya rabbal alamin. Dawuh salajengipun waqalu para ulama ahli tarekah nggih dawuh malih idza tarakal arif adzikra nafsan au nafsain. Qayyadallahu ta'ala lahu syaitonan fahuwa lahu qarin. Wa amma ghairul arif fayusamahu bimisli dhalik wa la yu'akhad illa fi mitri darajatain fi mitri darajatin au darajataini au zamanin au zamanain au sa'ah au sa'atain ala hasbil maratib. Mungguh ulama ingkang membidangi dunia salik utawa tarekah utawa tasawuf. Endi kapan wong iku mau kok wis duweni cita-cita kepingin masuk utawa kepingin saged sebo parek marang Gusti Allah. Sinten tiyangipun ingkang sampun gadai niat kepingin saged wusul marang Gusti Allah. Mula nak wong iku mau kok sampai ninggal zikir ateges lali marang Gusti Allah meskipun nafsan au nafsain, meskipun iku saambegan utawa rong ambegan,
apa resiko sing bakal diadepi tiang kolowau. Qayyadallahu ta'ala lahu syaiton fahuwa lahu qarin. Piyambak ini kuwau bakal dilepas marang Gusti Allah, dan Allah menyerahkan orang yang lupa kepadanya meskipun hanya satu detik, satu nafas, dua nafas, atau satu detik, dua detik, dia akan diserahkan oleh Allah kepada syaitan. Minongko syaitan niku sebagai korin. Nah, lali sak menit, lali sak detik, rong detik, utawa lali sak napas, utawa rong napas, iku mau kangguni seorang salik, kangguni uang-uang sing kepengin nambah dalan menuju kepada Allah, iku adalah suatu musibah yang sangat besar. Niki dipun imut-imut nanti estu. Dadi intine ojo sampai mlebu metune napase kula lan panjenengan iku mau ana sing ora diiringi kanthi zikir imut marang Allah. Ibarate mlebu napas metune napas Allah. Allah utawa zikir Allah. Allah, Allah. Kok sampai kula lan panjenengan niki wau kelangan sak nafas utawa rong nafas zikir ismu dat Allah, mula resikune kula lan panjenengan bakal diberikan kepada setan oleh Allah. Dadi awake dhewe niku ibarate dikai konco rupa syaiton. Lawang sak detik, sak napas mawan Gusti Allah tidak menghendaki. Apa meneh kok kulon jenengan lali nih menitan utawa jam-jaman utawa harian. Ingkang sak lanjengipun, wa amma ghairul arif, lanak wong niku wau mboten gadai niat kepingin parek marang Gusti Allah. Nak wong iku mau orang duweni cita-cita kepingin bisa wusul kepada Allah, sampai kepada Allah. Mula fayusamahu bimisli dhalik walayu akhud illa fi mitli daroja au darojatain. Mula wong iku mau ya ora dikapak-kapak ke dening Gusti Allah, ora bakal dikai hukuman marang Allah. Boten. Jadi termriki wau bedanipun mbah. Kanggo ni wong sing wis duwe niat suluk kepengin parek marang Gusti Allah, dituntut setiap saat setiap detik awakmu kudu iling marang aku. Nak sampai awakmu lali marang aku, mulo awakmu tak serahke marang setan sebagai teman karibmu. Dan nak kados tiang-tiang sing boten gadai niat kepengin sanget ketemu marang Gusti Allah, diberi kebebasan oleh Allah. Terserah awakmu eling marang karo aku ya monggo, ora ya monggo. Penak pundi ya terserah. Tapi nggih nyuwun sewu mbah, biasanipun ati niku semakin lupa pada Allah, dia akan semakin tersiksa. Semakin banyak ingatnya kepada Allah, tetap hati akan merasakan ketenangan utawa kedamaian utawa kebahagiaan. Gunanya apa wae dhewe urip nek atiku mau kok ora iso iling marang sing gawe urip. Mula kula ngajak dateng panjenengan, ayo ojo sampai ati kula jenengan niku selalu tersiksa dengan suasana batin mergo ati niki mboten nate imut dateng Gusti Allah. Aja sampai lanak wong sing ahli dikir lali sak napas gawe bakal di serahake marang setan. Berarti nak wong sing ora ahli dikir, berarti yo ikulah sejatine setan. Jadi wong nak sing boten nate dikir, yo ikulah hakikate
setan. Lah mulo monggo awake dhewe niki do sadar. Awake dhewe iki urip, ayo do goleki urip, do goleki sing gawe urip, yaiku Allah. Ayo awake dhewe do belajar eling, emut menyadari dateng keberadaanipun Allah. Melalui napa? Mlebu metune napas, hu Allah, hu Allah, hu Allah utawa Allah, Allah, Allah lan sak panunggalane. Dadi monggo mbah kita belajar. Ayo awake dhewe niki belet gelo ngelani marang ati sing lali marang Gusti Allah meskipun hanya satu napas. Ayo kita tinggalkan penyesalan karena kita telah meninggalkan utawa karena kita telah kehilangan duniawi. Sak niki nyuwun sewu mbah. Kehilangan duit 100.000 nopo ke awake dhewe pilih kehilangan Allah. Nak wong sing ora ahli dikir tetep aku luweh apik kehilangan Allah ana ing sak jerone ati daripada aku kehilangan duit 100.000. Mergo nak duit 100.000 iku kena kanggo kebutuhan sehari-hari kula lan panjenengan. Tapi nak kehilangan ati, kehilangan zikir Allah ana ing sak jerone ati, aku wis biasa ora ana rasa apa-apa. Coba padha-padha gelo. Awake dhewe gelo ndi? Kehilangan duit kalian kehilangan Allah. Tetep nak wong sing dereng ahli zikir, aku pilih kehilangan Allah daripada kehilangan duit. Iki nuduhake bahwa dia masih terhijab. Dia masih jauh dari Allah. Lah nak tiang kalau wau semakin aku jauh, semakin aku lupa kepada Allah, hatiku semakin merana. Lah nak wongku wis iso ngrasake kaya mengkaten niki, berarti sudah ada tanda-tanda kehidupan di dalam dirinya pun. Mula mbah sisa-sisa umur kula lan panjenengan ayo buat penyesalan. Mergo selama iki awake dhewe kathah laline marang Gusti Allah. Awake dhewe disibukkan dengan keadaan duniawi. Awake dhewe wis melupakan Allah secara terus-menerus. Awake dhewe disibukkan mengingat dengan keadaan duniawi kita. Sehingga tak terasa awake dhewe jan-jane iku tersiksa di dalam diri kita sendiri meskipun sejatine awake dhewe durung mati. Wong iku nek atine akeh laline Gusti Allah, sejatine dhek iku manggon ana ing neraka. Ning gandeng wong iku mau ora menyadari, mula akhire piyambake mboten mangertosi. Mula nak kula jenengan kepengin urip bahagia, isilah hati ini dengan zikir marang Gusti Allah. Karena napa mbah? Hati ini memang tempat bersemayamnya Allah. Ojo sampai hati sing kudune dinggoni marang Allah, dinggoni marang liyane Allah. Mula rasa sing kula jenengan rasake selama niki ora tenang, gelisah lan sak panunggalane iku penyebab siji, mergo akai ati niki wau zikir marang Gusti Allah. Lan awake dhewe akeh ilinge, otomatis kula lan panjenengan bakal diparingi ketenangan dening Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kulonan panjenengan dipun kelompokaken dening Allah termasuk golonganipun tiyang ingkang ahli zikir lahir batin. Ngoten mbah nggih. Aja sampai kulonan panjenengan iki dipun kelompokaken dening Allah termasuk golonganipun tiyang ingkang ahli lali marang Allah.
dawuh salajengipun waqad rawa asy-syaikhon Imam Bukhari Muslim nate dawuh qala Allahu ta'ala ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'hu inda karoni fa inda karoni fi nafsi dzakartuhu fi nafsi wa inda karoni fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin min mala'i dawuh niki maringi pangertosan kangge kula lan panjenengan pilih Gusti Allah niku mengikuti penyono niku lan panjenengan nak penyono kula jenengan marang Gusti Allah niku sae insyaallah kula jenengan bakal diparing kesaenan dening Gusti Allah. Contone awake di diparingi sirah ngelu, awake di kudu husnudzon marang Gusti Allah. Ya Allah, jadikanlah penyakit pusing kula niki minangka fida penebus kesalahan dosa kula selama niki. Ning nak kula jenengan kok suudzon Gusti sirah ngelu kok ra lunga-lunga iki kok disalahi tanggoku opo piye? Berarti secara tidak langsung kula lan panjenengan niki telah suudzon kepada Allah. Mula apik elake awake dhewe ku tergantung penyono kula lan panjenengan marang Gusti Allah. Ayo awake dhewe dunduwe penyono sae marang Allah. Allah niku zat kang maha sae. Allah iku zat kang maha suci. Mula ayo kita belajar untuk berhusnudzon kepada Allah. Wujud husnudzon kula lan panjenengan dhateng Allah yaiku arupi kula jenengan berhusnudzon kepada sesama manusia. Terutama ayo kita berhusnudzon baik sangka kepada Rasulullah, kepada guru-guru kulonan panjenengan, kepada orang tua kulon jenengan, kepada garwa-garwa kulonan panjenengan. Ayo kita biasakan, kita tradisikan untuk selalu berhusnudun kepada semua makhluk, langgung-langgung kepada Allah. Karena ini menyangkut kebaikan kulonan panjenengan. Mergane wa ana mahu indakaroni fa inda karoni finansi dakartu finansi nak wong iku mau kok selalu menyertai aku, selalu iling marang aku, yo aku akan selalu mengingat dia. Nak wong kae mau kok iling marang aku ning gon sepi, aku yo bakal iling dhek ana ing panggonan sepi. Nak dhek kok selalu iling karo aku ana ing panggonan rame, aku yo selalu iling karo dhek ana ing panggonan rame. Mula intinipun ayo dimanapun kita berada, tradisikan untuk selalu husnudzon, selalu zikir, iling imut marang Allah Subhanahu wa taala. Mbah kula jenengan ten griya, ten Jawi, mbah niku ten Sabin, ten pasar, ikan usahakan untuk selalu mengistiqomahkan awak kulolan panjenengan agar bisa selalu eling imut marang Allah. Ten pundi mawon masa umbah-umbah mbah ning visi, mbah awake dhewe nembe dahar, mbah nemoni tamu, mbah gek ndelok TV, mbah gek ngedoli. Ayo sertai diri kita ini dengan selalu imut eling marang Gusti Allah. Angger awake dhewe selalu eling marang Gusti Allah, tetap Allah juga akan selalu mengingat mengenang kita. Nek awake dhewe lali marang Gusti Allah, tetap awake dhewe yo bakal dilalekake marang Gusti Allah. Niki sing perlu panjenengan imut-imut kanthi estu. Semanten ugi mbah dawuhipun Al-Imam Ibnu Hibban wa rawi Ibnu Hibban aksiru dzikrullahi ta'ala hatta yakulu majnun. Enten salah sijini hadis ingkang dipun riwayat nyatakan dening panjenenganipun Al-Imam Ibnu Hibban. Dawuh niki sangat luar biasa sekali. Aksiru wahai poro menungso, wahai poro jamaah PJT, wahai poro jamaah Majlis Taklim Nurul Arifin Padepokan Jakarta Rup, aksiru, ayo dongekeh ngekeh no zikrullah ing iling marang Gusti Allah. Zikir bil kolbi, ayo
sebutan nama Allah dengan lesanmu. Ayo kenanglah Allah dengan akal pikiranmu. Ayo selalu ingatlah Allah dari dalam hatimu. Hatta yakulu, sehingga uang-uang iku mau do ngomong majnunun ay anta majnun, sampai kulolan panjenengan niki diarani edan warang Gusti Allah. Coba ba. Niki tingkatan dikir sing sangat luar biasa. Dadi nak uang ku mau kadung manteng marang Gusti Allah, piyambak ini ku koyok-koyok lali sekabiani melaku tembelek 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 wis ora merduli aki kiwa tengene. Mergo oleh melaku iku mau saking temene oleh nyawang iling marang Gusti Allah. Mulo sampai tonggo teparo kula jenengan hatta yakulu majnun. Delok niku. Iku lho. Yo kae sakwene ngaji ning padepokan kaya wong gendeng. Guyu-guyu dewi. Nak mlaku temblek-temblek, kadang yo banter, kadang yo indi. Kadang iku cangkeme yo umi-umi, padahal nyuwun sewu. Di dalam hatinya ini bukan mengenang selain Allah. Hatinya sibuk mengenang Allah. Sampai wong-wong iku mau ngarani orang tersebut sudah gila. Tapi awake dhewe bangga dengan keadaan seperti ini. Karena hati sudah terpaut dengan Allah. Mula nyuwun sewu Mbah Ayu. Wong niku nak wis tuwa. Wong iku nak umure wis 40 mendhuwur, ayo dikiri dikencengi. Pokoke intine ati kudu selalu Allah, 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 Allah terus sak terus-terusi. Apik mangan mandek dhisik nyetel ati, ayo dikir Allah. Apik melaku yo ngeti ati. Supaya ati iso iling Allah, Allah, Allah. Setiap keluar masuk kudu selalu mirsani dateng ati. Apa toh ati wis iso muni Allah, Allah. Sampai jenengan setiap melakukan aktivitas tak sadar, lisan niki wau komat kamit piyambak, kadang guyu-guyu piyambak, kadang nangis-nangis piyambak. Mergoni nopo ati niku ketika nangis mergo iling. Ya Allah Gusti, enak nikmate ladate Gusti ati ketika iso iling imut dateng panjenengan. Ya Allah, ketika kulon jenengan ketawa Gusti, panjenengan marangi nikmat dateng kulo. Apa tuh ya tonggo tepaleh kulonan panjenengan iki yo. Panjenengan paringi nikmat kados ingkang kulo rasakan iki. Ya Allah, ya Allah, kula bangga mergo panjenengan maringi karunia arupi selalu saged iling dateng panjenengan Gusti. Kadang nangis meneh ya Allah, kula sedih. Misale ati kula niku mangke saged melupakan dateng panjenengan ya Allah. Dadi apa seorang salik niku kadang niku piyambake yo nangis, kadang yo guyu, kadang yo nangis, kadang yo guyu. Iku mau kabeh tergantung dengan suasana hati. Semakin hati imut datang Gusti Allah, dia semakin merasakan kenikmatan. Kenikmatan iku bisa diungkapkan dengan bahasa senyum. Kadang dia nangis mergo napa, ya Allah Gusti, kenapa kula wau jam songo kok lali dateng panjenengan, meskipun lali kula niki mung 5 detik ya Allah. Saking sedih akhire diketokake melalui metune eloh ana ing mripatipun. Niki nandhakake napa? Tiyang kala wau
pun mulai ngerasakan lagat nikmatipun zikir imut marang Gusti Allah. Pramilo mbah, nak manggih jenengan ngalami sampai dikir panjenengan kok dadosaken jenengan kados tiang linglung, tiang edan, mergo saking mandenge atine jenengan marang Gusti Allah, pun jenengan boten usah kuatir. Jenengan harus bersyukur kepada Allah, mergo manah ati panjenengan dipun pilih dening Allah, didadosaken ati ingkang selalu ingat imut dikir marang Allah Subhanahu wa taala. Mula kula menghibur dhateng panjenengan sedaya, monggo mbah kita latih batin menika aja sampai ati niki lali suwene gawe gampang 5 menit. Ayo sakdurung 5 menit istighfar ya Allah, astagfirullahalazim. Manah kula niki wau supe dhateng panjenengan Gusti. Belum panjenengan pat istiqomah dhateng manah kula kersane sakit selalu imut dhateng panjenengan ya Allah. Intinipun nak awake dhewe niku wis diparingi i'anah pitulung dening Gusti Allah, ati iso imut dikir marang Allah, insyaallah ati niki akan selalu bisa mengenang dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nak ati niki sakit imut dhateng Gusti Allah, perilaku kula jenengan ya tetep dados perilaku ingkang sae. Muga-muga sedaya jamaah Majelis Taklim Nurul Arifin Padepokan Jakarta Rub dipun paringi ati ingkang saged selalu mengenang zikir imut marang Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Mangkaten ingkang saged dipun kirang langkungipun nyuwun kenging samodha pangestu ing wasanakul akhiri. Wallahul muwaffiq ila thariq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.